Cep sayang, cep wong ayu. Sunoki aja nangis bae sayang. Mimi gak ngerti. Sunoki durung nenek cep wong ayu. Cep sayang, cep. Ibu Mila sing ditembangi sareng Mama Tuti dewek maka ngormati. Ibu Mila kelingan kenang emane kelingan kenang sayangi, kelingan si kenang bela. Sunoki aja nangis bae wong ayu. Mimi gak ngerti. Sing sore senok durung ngenen. Senok awake panas wong ayu. Cep sayang, cep. Aduh cep sayang. Ya Allah. Cep sayang. Kayak kene temen nasib kula ya Allah. Paling-palingan temen ninggangi senok kabaran metu ning alam dunya tibane ning wong beli duit sayang. Tapi priwen sayang senok sing sabar ya wong ayu. Mimi gak pengen bahagia kena senok bokat wis nasib sayang. Senok kayak sing sabar. Mama Jai sing ditembangi sarang Mama ini kan sing paling eman. Sarang Mama Tuti ya keding aja lali masalah Sunoki aja rewel sayang ya. Pinter. Emang. Lagi apa sih wayamene durung turu-turu ku? Iya ma. Anaknya kula badannya panas ma. Bakal wayamene ku bocah cilik wae jadi gawa-gawa metu. Lagi rewel bae sing sore kini mang. Jadi mulane tek meng-meng soten amber gage turu. Tapi malah nangis bae mang. Hari mau enok bocah wayamene durung nyusu kuno aku ora bisa nyosoni tah. Ninggange banyu susune kulane beli metu mang. Ya anak bae sudah masih. Iya mang. Ninggange ku kaberan pisan ya mang ya. Ku laga pengen nyosoni anak mang. Tapi yang priwen beli metu ku mang. Barengan awake panas mang anak kulane ku mang. Nokur. Kula mang. Ya hari zaman saking ku bokat noke beli bisa nyosoni kan Kang Pardi sing ditembangi kelingan kenang emati, kelingan kenang sayang. Ya mono beli marani warung, tamarani toko ngebon dikit konon tuku susu. Iya ya mang ya. Mau baik kula ku isin mang. Kula ku wirang mang. Asal sering ngebon ning warungku mang. Adate nok, adate. Wong ora duwe weru ning isin daripada anak beli nyusu. Iya ya mang. Ya mau baik kula ku mang ora sering jalak-jaluk ning tanggaku mang nganggo tuku susu mang. Barengan nu bapane bocah iku mang. Durung ngoli kerjaan mang. Ai bapak nang bocah men di sih.
Ya sering metu anune mamang ganti pegawean ganti kerjaan kadang rong dina beke bali patang dina kadang seminggu mah jadi kula ku keder priwe no ora mah tapi ku jema bengene ku mah pernah ngomong jare ku anake wong sugih lakine kula ku mah Kang Pardi wong sing karang dempel maka ngormati wong sinok muni lakine wong sugih masih angger sengsara kanggo nang tukune bayi bebli kuat tuku. Iya mak kula dewek beli ngerti mak jare kuno mak kula ga dewek beli weru anake wong sugih anake wong sing berharga mah pada karo kula empu mah durung weruh kaya ngapa kula duwe mertua kaya ngapa kula pernah diajak dolan durung mang durung weruh dan dibeli weruh tempat genai lagi kula mah Ai semono wis duwe anake ku mertua durung weruh durung ngalami weruh kaya ngapa wujude mertua kula mah duh temen-temen siraku yakur sing dadi ngene kula mah masih jaluk bae ning wong tua kula mah masih bisa ngrepot bae mah durung pernah bahagia kena ning wong tua kula mah wis aja mikirin nok ku kesalahan sira dewek ya mamang makanya sekedar warai jaluk tulung bae ning ibu Wila sareng ning bapak Jai dewe sing paling sayang pun menoke gak duwe anak beli karena pengen kaya batur mangkat luar negeri uripnya kan bahagia nok ya ampun mang arane wong rumah tangga ora mang cep rumah tangga tulus kurang anaki duwe anak ora mang ya beli beru bakal harapan kayak kenen kumang hari wong nasib kumang priwis si mang mamang gak ngalami ora mang iya hari masalah mikirin nasib manok mamang dewek gak ngalami ku pengen emang kula bahagia ora mang nyenengaken wong tua mang yung priwin mang duduk kehendake kula kehendake pangeran beli mang ngomong-ngomong laki lirane mendikine kuning lebakun mah kadang seminggu nembeke teka ning kula mah kadang telung dina nembeke balik mah jare mah ngomongnya luru kerjaan mah jarene mah gimana tapi embu kula dewek beli ngerti mah ngomong-ngomong mamang kipunten kini melu takon karo nok priwe sih mah ya bagian nok wis duwe anake mamang kan ora kenal sapa arane laki lira mama nikin sing ditembangi mama Jai maka ngormati aduh jema ngomongnya mau wong Cirebon mah ngomongnya ku gimana tapi turun baru tempat kena ini ngendi kula mah ya Allah cep saya cepung ayo cep suruh kayak jerewel bae wong ayo harap diobati apa warung wayamene wis pada tutup nok pur kula mah jare wong zaman bengen mah bakal bocah beli gelem nyusu awake panasku kudu dibebek kena godong buta idi godong buta mah wedi ora mang ya kan mah buta wengwe si mamang si buta apa kuno mah godong rangdu amber awake adem ndak saja puyeng barang luruwe ning ngendi wayamene kumaha ya gawe temen pusing ning pikiran suno kayak gage waras wong ayu harap tulung ning sabari wis jaluk tulung bae ning ibu Wila sareng mama tuti yang gede gong sing paling sayang
Ibu Wila sing paling emang. Si mau takkan sampean Kakang nembe tekan nok. sehat sampean Kang. Ya sehat. Sedemene seneng. Hari sampean singin di besi Kang. No, Kula Kang. ya jare dewek kakang kuarang-arang me balik mene soten. Kakangku lagi berusaha luruh pegawean nok. Bareng oli kerjaan sampean Kang. Ya durung kuliku kakangku keder nok. Maksudnya keder priwen Kang. Ya keder. Kakangku lagi usaha. Mana mene bloli kerjaan. Ngelamar maning beli diterima. Ya kudu priwen maning nok. Kang, Ya. anaknya sampean nangis baik Kang. Badannya panas. Jaluk tulung baning Kang Pardi dewe. Wong sing karang nepel kang hormati. Panasnya sing gawit apa nok? Pripun Kang? Panasnya sing gawit Sing sore Kang. nembe sore. Senoke nangis baik. Kulane banyu susune beli metu Kang. Iya pokat kakak senok duit nyelang dikit ning maratini taning sapa kanggo dioba. Semana ku ngomongin beli di duit ya Kang. Kalau ku isi nareban nyelang ning tangga batur ku Kang wis ake utangi Kang. Iya. Kakang gak ngerasa no. Kakang ngerasa durung bisa molah. Kakang ngerasa durung bisa ngasilaken duit no. Ya tapi lamunan kenang meneng bae senoke konene dadi tambah sakite parah. Terus pripun ora Kang? Ya makanya kan kakang ngomong selang sini dikit kan nang tangga tapi wen. Isin Kang kulane bisa keutangi Kang. Ya. Nok, sabar ya sayang. Ya. Dina kindur ngenen. Ibu Sila sing ditembangi Bapak Raja maka ngormati. Senok durung ngenen sing asu. Cep Iya sayang. sayang. Iya. Mama emang sayang. Sing sore Kang nangis bae anake sampean ku Kang. Cep wong ayu. Senoke aja rewel sayang ya. Sayang, engkau ya. Engkau mama luru cicis. Ya, kanggo nang tuku nenene senok. Cep. Hari wis kayak kenen priwen coba Kang. Usaha sampean sing dadi wong lanang, tanggung jawab sampean sing dadi wong lanang priwen Kang teleng anak Kang. Maning-maning tanggung jawab. Langka dina belang ngomong tanggung jawab. Kakak nggak ngerti no. Bahkan masalah ekonomi ki urusannya wong lanang. Tapi no perlu gak duit kira-kira duit ngertian no. Pengertian kan no. Kakak nggak beli menang no. Kakak usaha no. Bapak Abu sing ditembangi sing duwe mandor jaya dewek kang hormati. Nanging apa daya no. Kakang tetap berusaha. Dilawani kakang mangkat esuk kadang-kadang balik kerong dina nembe teka. Kakang gak lagi mola luru duit. Kanggo nang nyumponi senok susune. Apa maningkin senok lagi puyeng. Tapi apa daya no. Kakang kudu priben no. Kang, jere sampean anake wong sugih Kang.
krungu kabar sampean anake wong berharga. Ya priwen ora Kak? Nok. Aja diandelaken karo wong tua, Nok. Kakang ki wis rumah tangga. Kan kakang wis ngomong. Masalah perkawinannya Nokpur karo Kang Mamin. Tulung aja gawa-gawa wong tua. Kau belajar mandiri. Aja gampang-gampang mana Kang nyelang ning wong tua. Aja gampang-gampang Kang nyelang wong tua. Ya wis kepepet si priwen ora Kak? Kakak ngerti. Senok bakatan ngomong kepepet maning-maning ning wong tua. Maning-maning ning wong tua. Pardi sing ditembangi kelingan si kenang belane. Ki, Nok, rongokna aku. Pirang balen Kang Mamin ngomong. Saban dina mani selalu nakoni wong tua. Maning-maning selang sili bakal mana wong tua los. Tak warai. Aja lo kan kanda-kanda wong tua. Apa maning Nokpur kini wis terjadi dua anak Nok. Ngerti beli sih maksudnya Kang Mamin siraku. Biru ngerti. Aduh bocah ya. Tulis siji maning sing tak jaluk Kang Mamin. Aja gampang-gampang Kang kita kok ajak kendolan. Kang ajak kendolan ning wong tuane sampean. Kok apa maning kini suka selang sili duit. Priwe sisira diwarai ku. Kakang gak beli menang no. Kakang gak usaha. Apa maning gini wis duwe resiko no. Kakang gak pada bae meni pusing asline ku. Ya terus priwen beli Kang ari wis mangkene. Mas arepan diumbarna bae senoke konon. Awake panas, rewel bae arep diumbarna bae. Yang ngerti beli Kang Pardi sareng Kang Wastu megedi aja lali selawase. Iya no. Wis engko gampang. Ya. Engko bokatan taskin ki Kakang ngarepan selang sili dewek dikit loh. Tapi engko sabar. Mudah-mudahan Kakang dinakin ki sekloyongen tas sing kene oleh duit kanggo stok. Ya. Oh dadi sampeane pengen balik konon. Ya. Ya iya jare Kakang sekeluru duit. Ya wis kulane melu ya Kang. Diwarai maning diwarai sok aja lo gampang-gampang mengen melu mana. Kulane yang berkenal karo mertuane kula ku Kang. Karo keluargane sampean ku Kang. Sira ki ngerti beli sih maksudnya Kang Mamin ki. No. Kang Mamin ki no. Mulane mlawe Nokpur soten dolan mana ki. Ari kudu ngomong mah. Kang Mamin kuning kana kono. Aduh, keder temen ya. Cep. Iya sayang. Kakang aja suwe-suwe senangnya diobati Kang. Iya. Kang Mamin dinakien garepan mangkat mana? Wong karang dempel sing ditembangi Kang Pardi Kang Wastu maka ngormati. Kang Mamin dinakin mana? Tapi Nokpur tulung aja meluan mana ya? Ya wis Kang kula nurut sing penting sampean ngene kaki balik ya. Iya. Tulung Nok. Sedurunge Kakang Mene, Nokpur tulung aja wani-wani nyusul mana? Ya. Pesene Kang Mamin. Ki Aja enggi-enggi bae, aja iya-iyane bae. Sebab kasirake angel diwarane. Ngomong dinakin iya sukikine kelalen. Tulung Nok. Ki Nokpur kudu janji. Sekian Kakang mangkat. Bagian jare Nokpur sok nyelang ning wong tua. Ya tak turuti. Tapi jalukane Kang Mamin siji tulung ingetna. Aja wani nyusul sedurunge Kang Mamin teka mene dewek ya. nggih Kang. Ya wis sampean aja
suwe-suwe ya kak. Kaki sinoke diobati maning kak. Sayang. Nok. Cep. Mama mangkat ya sayang ya. Cep sayang. Cep. Mama mangkat. Kau nenek balik mene oli cicis ya. Aku tukune. Jaluk tulung bae ning Kang Pardi. Kelingan kenang Senok kene aja nangis. Senok aja nakal. Karo Mimi meneng ning kene ya. Engko mama beli suwe balik maning mene ya sayang ya. Nah. Kakang mangkat ya Nok ya. Nggih kak. Ingat. Simone ya kak. Pesennya kakang, tulung aja wani nyusul mana ya? Nggih kak. Yang sedurungnya kakang mene aja wani mana? Hati-hati ya kak. Kakang mangkat ya Nok. Nggih kak. Ya Allah. Moga-moga laki kula sekloyonge bisa hasil nganggo ngobati anak kula. Ambar bisa waras, bisa sehat maning aja rewel senoke. Harus mungkin harapan priwet. Harap sama jaluk tulung bae ning Bapak Jaki. Sareng ning Ibu Wila. Ibu Wila kelingan kenange maneh kelingan kenang sayange. Sareng Kang Pardi, sareng Kang Pardi keding. Sareng Kang Wastu me kedik kelingan si kenange maneh. Kelingan si Kang Wastu kenang sayange. Cep saya dedene bobo ya noke bobo engkau mamai lagi lurut tata saya cep wong ayo aja rewel bae saya noke bobo wong ayo cep alhamdulillah matur kesuwun Ibu Wila matur kesuwun Bu alhamdulillah konen senoke kok tuku bodreksin saya cep sema Nang apa dedene nangis bae kuju? awake panas ma Awake panas. gimana Dede lagi sakit. lagi sakit sing sore nangis bae ma Allah Muhammad Rasulullah ya Nok ya. Ya di toko kaken obat ora Nok. kulane blede duit ora ma Ora duwe duit. gimana Duh. Masya Allah Gusti Pangeran ya. Anak siji bocah ora kuat tuku obat-obatan. Nembe duwe anak. Anaknya kelaran ora bisa ngobat-ngobati acan. Aduh. Masya Allah Gusti Pangeran. Yari konon sirane bisa noko kaken obat kulaki nirane menti. mau ku kang maminku balik ma terus kulane ku jaluk tulung ora mama sesun senoke sakit arep dideleng nabae Jadi balik maning mengumah jare ma ngomong harapan utang duit ning keluargane ma oh maksud dia mangrepan utang duit mana nih bok bapane konon. gimana Jadi bocah ditinggalakan baik. Ki, senoke rewel bae ku manangis bae sing sore ku ma. Ya bener Mas Ira nih jaluk melu ora merana ning mertuane Sira. Kulane ku ngomong, ayo sun kang kulane kedik ambar weru mertua kula. Bareng gendeng naputune sing lagi sakit. Iya. Loli ning kang mamine ku ma. Loli Ki, kok maning sih ngomonge. kok maning. Ki ma, Emang enak apa ngomong bloli terus kok maningku. yang bu kula beli ngerti ma. Jadi bloli sama sekali Sira jaluk meluan meranaku. Ki ma loli. Aduh. Waduh.
bocah kunang apa kun ku ya? Sing awit kawinan sampai tekan ngandung sampai tekan lahiran. Siraku beli weru mertuane, beli weru keluargane sapa. Ki yen anake sakit kejaluk melu siraku ning lakine bloli. Ngomonge durung waktune kono dikenalna karo mertuane ku siraku. Ki Kang Mamine engko maning. Sirama durung waktune meluku terusan priwen wis menang bae ning omah. Kurnia. Berarti siraku bener-bener dibobodok ning lanang iraku. Maksudnya priwen sih, Ma? Kurnia. Baka wong lanang ngomongnya kayak konon kuno. Berarti kun sing diarani wong lanang lecek lemong. Apa kune, Ma? Ki yang macake sungkan ngomongi. Anak si Jibocorot tanggung jawab sama sekali. Kun kuno paling-paling ganing kanane kuning umaheku duwe rabi ngono sira. Belingan, Ma. Buktine sira melu bemblolihi. Sira njaluk merana be. Ngomongnya kok maning durung waktune, durung wayahe. Aduh, Kurnia. Sing maune gak sing maune siraku bloli. Kawin karo maminku nyotok, maksa. Beli kena dibloliin ning wong tua. Apa dadine siraku nok? Sing awit cilik mula siraku nok durung pernah bahagia kaken ning wong tua. Durung pernah siraku oli duit kanggo wong dawuh. Selalu gawe susah bae. Gila-gila Kurnia sira. Kurnia. Kula, Ma. Saking makenen samarepan ngomong karo sira. Gimana? Sebenarnya manuk semaki ora tega mbung kanane ning sira. Tapi priwe nok? Semaka der wong rangga. Saban dina luru pangan nok, goreng bawang lumayan kanggo ngempani sira. Karo laki nira coba. Kader laki nira ku jarang-jarang balik ning keluargane ning wong tuane ku. Hah? Kader sira ku keceluk dua mertua ngomongin mah wong soge. Ora weru sugih, ora weru dunyane. Menusane wis ra beli weru-weru acan. Kegila-gila la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Kurnia. Mengkene nih anok ya. Jadi aja enak-enak aja meneng-meneng siraku. Aja kesuwen disusul laki nira. Ma, nyusule mendi kula ku beli weru ora, Ma. Ah, nusule mendi. Yang ki kulane beli weru tempat kenae, Ma. Nok Kurnia. Siraku nok duwe suara, duwe cangkem ya takon ora. Takone kene ning sapa, Ma? Oh iya takon mayan ning wong. Toli takon kok ning wedhus. Ngomongnya masih dia wong tua beli je. Hah? Ngomongnya masih duwe keluarga aja. Siapa aja wong tuane arane ku? Jarene, Ma, kari bapane bae je, Ma. Karo anu apa kana? Ari bapane bae sing ngasurip. Dia wong tua wadon je. Siapa aja bapane ku? Bapak Brundul ngomongnya ku, Ma. Bapane laki ni sira ku. Engki, Ma. Biang ya. Kita ku ada nafsu, ada ngenes bakal wis bekenen ku. Nafsu ne bocah kit ora kena diwarai. Wong tuaku. Ngenes ya kabaran temen anake kita ku. Kegila-gila dua anak siji masih nyusaken bening wong tua. Mangan baja masih agresif wong tua siraku. Mola mani kaya batur yang yai kuno anaknya tangga batur no pada makan desa mengkananan sabrak anak-anak nih kana pada liake duit pada lurusin gede-gede barang sira luru gede maning yang iya hasing sacuil be beli bating mana Kurnia. Ma, Apa omong kulane wedi, Ma. ih wedi apa nok sirane wedi apa gila-gila bocah disusul aja kesuwen
Kone bokatan digawani rapi kanane sih aku beli mungkin kanane dua keluargaku. Cep sayang. Jadi kulana kudu nyusul Kang Mamin. Ya, Kulana mau beli ada duit Rama. melos temen hari wis pekenen yakin tak biak gila-gila temen. Tapi kepaksa nok. Sama ngomong makenen ki kepaksa Kurnia. Melas ning sira sebenarnya tujuannya wong tua manok. Jagat bengi kaya-kaya kulana nyusule mendi mah. Iya mana orang ning desanya ku desa apa ku bertua dirakku. Disusul orang diganti. Aja enak-enak baik. Bokat sira pengen sango, hah? Kanggo tumpakan lan kanggo kos mana? Loro ning sedulur-sedulure sira, sedulur-sedulurane semak. Ku Ibu Wila sing paling hemat kuno. Dari mana ini Bapak Jaki? Semane tegel toh mah. Ya bu tegel bu beli. Jadi kulana dinakin kudu metu. Iya. Kudu lu ngasih ngumang ke laki-laki kula. Mana dulati laki nirakwana ning endi? Sira ya. Bos. Sira utang kreditan apa? Kredit kita mau relok utang-utangan. Ya ku sita mun wong wadon. Iku deleng Durung bayar ya. Mangga. Di sini wong kaik. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Gusti. Punten. Mangga no. Mang, Soak sih. kula badhe tanglet, Mang. Apa tanggal Takon. takon pun lalet. Pos kinong kenen. Iya. Karena beliau juga walaupun bocah wadon, artinya kan tamu wajib dihormati. Kita gawe kopi, tak sira gawe kopi. Ah, pasti gawe kopi. Sira mah beli manis oli asin. Asin dah kita ada tukang garam. Ngok Ngok. nok Kula Mang. senok wadon ya. Tutu banci. Ya mau senok wadon beli. Kulat kalek kayak cacing kepanasan. Kita mah hatinya gudeg degan. Dagang apa nok? Sanes-sadean, Mang. Apa sadianmu? Adola-dolan. Adol-adolan. Bukan adol bawang. Dul bawang ya dikempit. Terus kongkong koyanok ya. Senoknya mangan durung. Dereng, Mang. Pada. Los ini karena masih anan doge mamang tepos. Jibli doyan, Mang. Takon anak. Arane siapa? Alamatnya sing ngendi? Tujuannya apa? Ya. Ya. Sebab apa? Zaman kin ake barang penipuan. Oh iya ya pos. Zaman elnostis. Cecek uli lah ngomongnya. Mengkono sing wiwi terus. Wah, Notis. awas. Durung tantu. Mune ireng dadine kaose blereng. Dadine lendian saka. Sila bereng. Sedulure tepos. Iya. Tekadang ning guri. Los kagian anaknya ya. Enak ya ongko ya. Gimana? Kang Pardi sing ditembangi wong sing karang tempel dewe. Oh. Kula, Mang. Ada sira bengi-bengi dagang kayangan makanya arep ganti sapa. Mang, Non. leres boten, Mang. Nikin griane Bapak Brundul, Mang. Tapa. Bapak Brundul, Mang. Brundul. Gi, Mang. Boga dikit ke yang bukatan brundul ku akeh nyono sing aran bapak brundul ku pirang-pirang. Iya, ta, Mang. Iya. Apa-apa, Mang. Bapak Ya Brundul. anak. Bapak brundul sing tukang kerja ning laut anak bakalaka pegawean mangkenen pinjaring. Sanes, Mang. Sanes Bapak Brundul sing digelati kula kun, Mang. Oh, bapak brundul sing tukang dagang jagung. Dudu, Mang. Bokat dagang sayur-sayuran, bokat. Boten, Mang. Sing digati ning kula ku, Mang.
Bapak Brundul duweni anak lanang gimana Arane sapa kono? singaran Kang Mamin mang Bapak Brundul duwe anak. Oh dikit. Bapak Brundul duwe anak pira? anaknya mung siji mang Ji, gimana arane Mas Mamin. Ki bener beli mang takon-takon kumai ku niki Mama Jaki sarang Ibu Wila maka ngohor mati. Brundul. gimana Loh. Ari sebenere Mama Mangki ora tedeng, ora aling-aling ya. Ari senok gati lek umai Bapak Brundul mayakin. ya Allah jadi bener mang alhamdulillah kesuwun ya mang kesuwun mang jadi bener kula ado-ado ora sia-sia jadi bener rumah ini kene mang Bener, malah ki Bapak Brundul ki duwe bujang ya Mamang bujang. oh jadi sampean bujang ya mang Bujange Bapak Brundul. alhamdulillah mang kula ado-ado sing omah takon ning Mama Jaki je bener rumahku cete biru je mang jadi bener rumah kian mang alhamdulillah matur kesuwun ya mang Oh dikit Mamang ngarepan takon ya. Dadine senok gati-gati umai Bapak Brundul ado-ado tekang kene ana dine sapaan lan ana perlu apa sih? penting mang Penting. perlu banget mang kula pengen ketemu karo Bapak Brundul mang Bapak Brundule de utang karono. boten mang Ana masalah bukan karono. beli mang tapi bener mang penting banget mang kula pengen ketemu mang cep sayang cep Mama Tuti maka imani. Kok kanok? Mamang bisa kone durung kumplit. Ari senok iki waya menek iki ne sapa ngono bocahku. pecile kula mang Anak gimana nok mbulu-malunga, mbuluru pegawean ka bocah wajah ilong digawa-gawa. melas mang lagi sakit anaknya kula kumang Sakit, cep apa maning sakit? jagati atis mang anaknya kula wake panas mang Kita besi ngedet tua beli tahan nang atis. Iki anaknya kilanang apa wadon? wadon mang Duh, melas temen baka wadon kuan apanya kuno? ya wong wadon mang mang tulung gamang kula tulung ning sampean lamun bener kinu mae Bapak Brundul kula pengen ketemu banget mang Nok, mamang kegelem artinya deleng sirak ki ora tegel. Adu-adu teka meneh karo anak gati umai Bapak Brundul. gimana Duh. Sira bisa ditanggung jawab omongan yang bawane ora bakal gawe geger ning kene. Kang Pardi sareng Kang Wastum sing paling sayang. Ya wis. Ari nok cuman pesene pengen ketemu karo Bapak Brundul. Kok mamang ngarep wara-wara ya? Cuman tulung ngomongnya ajak yake. pripun sih Ya mang artinya cuman nok pengen ketemu bae karo Bapak Brundul. Sebab nok ora weru. Mamang maning kene wis puluhan tahun. Weru watake Brundul. Bapak Brundul sira. Aja manung sira wong wadon. priwe sih mang wonge ku mang budek ta mang Dudu gak budek. ai bokat budek wonge mang Dudu. galak wonge mang Dudu gak galak. judes Ora doyan nyokot wonge mang li. jiku napa kune mang Wonge fanatik. hari panatik ku apa kuno Ya mang fanatik ku apa maning sira. Wong sejen dulalen. Adak-adak tekamene laka perluwe anapa pasti tumbangi. berarti galak ya mang ya Oh, mulane enok sing hati-hati kok mamang ngarepan wara-wara ning bawane gua Brundul duwe tamu. Ya, gimana nok aku. Ya. Kok mamang ngarepan wara-wara karo majikan ya? gimana aja suwe-suwe ya mang Aja lunga-lunga sing kene. boten mang Kok wara-wara. Jaluk tulung bae ning Mama Jaki dewe. Wak. Encang tanginya. Iku
anak bocah wadon ngoleti sampean. Ganggu bae. Oh, ayo. Wong lagi istirahat. Istirahat konon. Ngilangaken pegel. Pegel Kita semilih bawang lembut iki. Yang sing wadah-wadah kakek milih sing murah. Kini Kenapa sih? kenen. Ki durung suwe ki malah bocah yang nang kene. Oli pirang dina. Sampai 3 menit. Sih, caki ngomong pri. Anak bocah wadon mernamu punten. Mangga. Bahwasannya dia pengen ketemu karo Bapak Brundul. Pengen ketemu Karo Bapak Brundul. kita. Iya, barang nenok singaran Bapak Brundul kudu pirang-pirang. Ana sing tukang jaring, ana sing dagang bawang. Ya. Oh, komplit. Ibu Wila ora lali masa umure alah. Brundul juga jemang dudu sing tukang jaring, dudu sing dagang sayuran. Bokat sing dagangan sip. Dagang pangsit. Sip. Barang munina ku dudu jemang Bapak Brundul kejebongan kau sing duwe anak siji. Ciri-cirine. Ciri-cirine jebong ngejenggoten. Anak kumise. Terus Oh, malah duwe anak siji. Arane siapa nok anaknya? kogang. Kogang. Piye ini manung sampean ki? Ya maksudnya ciri-ciri mau sing disebut ing sira iki pas Ya yang dewek ngerasa bertanda tanya. Artinya omongannya bocah. Anaknya siapa sih dok arane? Arane jemang Mas Mamin. Kula kan pikiran beli. ya wis ora salah. Oh. Terus bocah wadon mau anak perlu apa? Ya kula dewek durung nakoni sampe mono. Mong kandak karo wong liya. Beli Mong ngobor karo wong sejen. ngobrol. Dadi pengen kandake karo sapa iki? Pengen kandane karo sampean, pengen Kita. ketemu karo sampean. Kampar di sing ditembangi ora lali masalah wase. Aku tiang kang kejebung nang apa sih sampean? Ya wis sing aran milik. Ora kudu mangkat menglaut, ora kudu mangkat mengkota itu. Ning omah bae buktine kita sanajan wis wandah semene. Bocah wadon lati ya. Pikirane nok mono bae ngeres sampean mah. Wong oli napeni jenger. Kune beras apa? Di sira sing sorwot. Kudu sorwos. Anak kuning-kuning lulu. Cebot. Kin mengene. Melas ki bocah wadon ki. Ya. Kalau aku gawa anak, Pak. Jadi engko arep tak toko kena susu Indo 5. Cap klebet bae. Cat klebet aku rombongan Pancasila. Ana ora? Apa sih cap klebetku? Ya kan mah bendera, susu bendera. Lah, mulane susu klebet. Bocah Cap bendera kok. Kula arep belanja. Takon anak sirane minggir sawah lah. sawah. Betul enggak? Oh ya ini masih sawah buat los takon anak sampai. Penting karang rarimpangan ngajak gawe larani badan Alah, wis ado, durung ado mengganggu. Ngok. Nok. Gorgia. Iya, kate. Senok tekam rene bener ana sing dulat. Gipa Sing dulati wong lanang apa wong wadon? lerese wong lanang Pak. Wong lanang. Gipa
bagian kita ora dus banyu kembang singaran jodoh teka dewek ya. Senoke sing ngendi? Kula saking adoan, Pak. Kula saking Indramayu, Pak. Indramayu. Nggih, Pak. Teka mrene sing dilati wong lanang, kira-kira wong lanange anak arane berapa? Wonten, Pak. Jaluk tulung bae ning bocah slem Mama Dinda maka ngormati. Arane kira-kira siapa ya? Pak, sing digulati wong lanang arane Bapak Brundul, Pak. Iya. Ha, iya. Tabuk. Telat kuno. Kita lagi nganu suling waras. Masa pedaiku. Arane brodol. Nggih, Pak. Iku. Toli ketenger beli ciri-cirine iki. Hah? Jare kula dewek dereng uning, Pak. Ya tapi mungkin kabar atau berita yen Bapak Brundul anak ciri-cirine sing kaya ngonon ke. Wonge gagah, jepa ganteng. Anak kumise wonten bewoke jepa anak jenggot. Iya. Bakas senok ngulati singaran Bapak Brundul tepat sasaran itu. Pripun sih, Pak, tepatku, Pak? Ibu Misri minangkane mamai Aril sing paling eman dewe alah. Maksudnya tepat sasaran sirang ngulati ora kudu merana-merana bener ning kene tempat tinggalnya Bapak Brundul. Hah? Jadi leres, Pak. Ya. Kula pengen ketemu, Pak, sareng tiange, Pak. Berarti weruning aran ditambuning rupa ya. Nggih, Pak. Iya baka-baka Pak Brundul ora dora parek. Hah? Dicawel kecawel, hah? Diduwil ya keduwil. Hah? Oh, wonten teng riki, Pak. Ana iki. Oh, tulung nggak, Pak, kenalakan kula, Pak. Kula pengen ketemu, Pak. Penting banget, Pak. Bener pengen kenal. Nggih, Yo, Pak. kok sing lamune kaya anak remaja beke. Caki. Ngendi sih ngomong ku ya? Wis mana nih sira ning guri diesel aja ngomong-ngomong kan. Pengen wau kenal. Nggih, Pak. Pengen temu ya. Banget, Pak. Soek. Ya wis. Ora loro ora telu yen Bapak Brundul ya menusan. Hah? Jadi, Pak, Bapak Brundul wonge. Ya, ya. Alhamdulillah, Pak. Tepangaken kula mantune Bapak. Aduh. Oh, kamu ngecok. Wis lop ladenan nang sira lop. Pak. Kula mantune Bapak. Alah, awan-awan gledek muni. Priwen sih? Lucu le apa? Aca lucu le kok. Pak, kula ado-ado saking Indramayu ngulati umahe Bapak Brundul. Kula ngulati laki kula, Pak. Hari kan nggendong-gendong bonteng ta semangka iki. Sanes, Pak, niki pecile kula, Pak. Putune Bapak Brundul. Ah, ngimpi bocah iki. Bakanake Bapak Brundul durung kawin, durung nikah, masih perjaka mleka-mleka. Tapi leres. Masih nuntut pendidikan lagi mikuluyah. Ah, bocah ki priwe sih ning Bandung. Ah, bocah ki. Lop! Aduh! Dolop! Ya Allah, ya Gusti, dolop! Kesandung. Sira ki priwe sih perasaan iki.
Iku pating blorot iku dudah. Arep nyuguhan. Sira nak nyugu setan apa? Setan. Cukup. Ana tamu blog, blog. Anu wa. Cukup. Ayo. Duh, ya ribut. Ngarlami durung disamber gledek. Ngalami masa ngarlam. Bocah iki bakangku Dik, kine ki sing bener, sing lempeng. Wong jongkeng mene ya pada rigel beli. Dijukuti. Go. Iku ku teles iku ramike kudu. Cuwun ya nok. Kula sing kesuwun, Mang. Barek nok. Dereng, Mang. Inung durung sih. Dereng. Nyuguhan. Nyuguhan dasira bubak. Wong durung dipahi, durung diapakan nang muni wareng. Angel Inung kedurung inung. anaknya dua glundung gitu. Coba iki. Pada. Inung durung. Wis Bukan durung dioblekaken. blokakan semen. Wis ora usah dipahi inung-inungan maning. Suwun. Kaget. Enten ya nok. Gimana? Mas nok. Genduruwo. Orang deleng majikan dewek ya. Nafsu ta. Sira keranjingan apa sih? Dirga mana toyak mana? Prak. Kepletikan bawang kences. Sini-sinakan wong kita tukune bawang sing lembut ngomong baik. Pengen sing murah, pengen sing aos. Aduh. Suwun, Ces. Sorry. Aduh, suek. Nah setelah leban nanti kita ngomong ya. Lebak perapatan, Wak. Lebah perapatan. Lebak perapatan. Tuku ketaning perapatan. Deleng suara ini kayak setan. Sorry, Pak. Wis mangga. Kapan matine sirang? Sudah lo merinding deleng raine. Ayo. Ora pengen merinding yuk. Ora gak merinding karo sira mah. Ora dadi anak. Ya pengen anak ya aku sini ngarep. Nengah cek ya. Dudu bae ya. Sira teka sing dermayut tekang keren. Tekang Rene. Gara-gara si tepos sampai ngomong keseletot ya. Tekam Rene. Tuli aku mantu, tuli nggawa putu. Iki maksudnya apa iki? Pak, terus terang baik ya Pak. Kula wis dadi keluargane Kang Mamin, Pak. Anaknya Bapak, kula wis resmi dikawin, Pak. Sampai wis duwe anak, sampai wis duwe keturunan, Pak. Wah, ngimpi ki sira ya? Boten, Pak. Ngelindur ta konon. Beli, Pak. Kenyataan si Mamin anaknya Bapak Brondol durung pernah nikah, durung pernah kawin. Wong tuane durung pernah hajatan, durung pernah nyelamati riburan kayak kenen kayak Bapak Raja, durung pernah. Si Raja aku kisah. Boten, Pak. Aja iki ngojek karo tukang ojek, toli meteng anak aku Mamin sira. Boten, Pak. Tak laporakan Bapak plok isi. Polisi kok. Geret ning Bapak kaploek ditangkep. Aja meloek. Ah, nyar sirep ya. Ngurang Bapak polsek. Leres, Pak. Ngeres apa nih? Lu ngeres. Tapi bener, Pak. Kula asli. Keluargane Kang Mamin. Oleh nyambel ora.
enak temen. Ngaku-ngaku mantu, ngaku apa keluargane Mamin. Kurang anyar iki bocah. Pak, lamun Bapak beli percaya, tulung kula temuaken karo laki kula Kang Mamin, Pak. Wengen temu ya. Lalu aku buntet. Pengen temu ya. Pak, pengen ketemu. Lah, sewot wis tekan bun-bunan. Ning bocah iki. Oh lagi sewot, tutup nawa. Los tutup sewot. Lekase sing endi ya? Tekasa sing pojok anak. Sing jero tak sing cedek. Lobangan bawange. Lokasi sing endi ya? Tutup nek terep tuku sekilo maning. Wis ngomong ta, Pak. Duh, lekase sing disewote Marian ya. Cetan ngono. Sira aduh leban sih kan. Lah, Kelalen yo. dicer lebak kemurang, tak lebak bok songgo manu pohong, Jagan. pejagan, kinahong. Ngomong sih sampai terleban. Ngambur-ambur waktu kira-kira lagi. Petep raine sira. Petenge ki wis lahir. Sing terang. Cemlong. Ya lekas sewote sing digoblok. Bocah ki. Aku kan ya, Pak. Aja aku. Aduh. Barang rong dus. Boten, Pak. Lamun Bapak beli percaya, tulung Pak temuaken kula Kang. Lah, lebat temu kelingan iki, Wah, enak dilung gak enak direang dong. Pengen ketemu tuh istilahnya gawa menyan, Boten, Pak. gawa kemat, Beli. gawa lengawangi, ditempel nak anaknya kita nih demen sira ya. Gawa kopi, Gawa kopi, tuh kiki nggo resayan. wah, duit tukang ngopi ya lurusin panggung raikun mah. Ayo, aja macam-macam sih. Boten, Pak. Kula leres Pak keluargane Kang Mamin, tulung Pak temuaken padu sedelat bae, Pak. Waya! Tuk. Wis balik. Ngomong alot bisa kudu diremos. Punten majikan diremos cangkem nang suweg. Mambu bawang mente tangan. Tas milih bawang mente, Bapak Fuad. Tutup lumut. Aduh lumut. Ini Bapak Fuad deh, Bapak Fuad deh. Bakas sira tak temuakan kelawan anak kita si Mamin. Mamin ini beli ngaku awas. Tak perwasai. Tak kebuge. Tak jotosi. Tak ketak. Bagian sih, Kula bagian, Pak. Sing penting asal kula temuaken padu sedelat bae, Pak. Wah, bocah pengen tak jotos. Tak tempil ntar sih, Mangsa muni atau mangsa merua. Tadi bener pengen ketemu. Nggih, Pak. Aja lu ngene, Mak. Boten, Pak. Tapi lamun beli ngaku mamine aja lu kasing kene. Nggih, Pak. Wana sing ngaku dhewe. Iki gawe masalah wae iki. Lagi bawang sampe kabeh. Mamin. Ula mama, apa sih? Waya mene masih molor wae. Mrene. Iki bawang numpuk gede. Kurang ajar. Ana wong aku ki. Saya bocah mayu tapi gawe musola wae iki. Boten. Apa sih, Mak? Kaya demenan bocah iki. Antuk, maning diblundong. Ngantuk penanggonge beli muni-muni. Iki rusak kabeh kebluk kayak Iki rongok nang. Apa sih? Kira aja gawe perseroalan. Seruale siapa Anu maning? gawe apa kana perkara. Maksudnya mama apa sih?
Sing Indramayu menusa tekam mrene aku rabinira keluarga. Siap. Oli mbayari goblok pada remek sih. Kanane nggo ngekeki Suwun, Mang. Kangge kula ta, Mang. Suwun ya, Mang. Mamane gak ikhlas. Kabeh kini Mang nggo kula ki, Mang. Nggo balik Mang Dermayu, Mang. Suwun ya, Mang. Nyangkan ndek kula, ndek tukang suling pun goblok. Lah, orang mayake telung kintal tuku kok. Arep nutugaken turu maning. Sekop. Durung tutup ngomongnya wong tua ya. Tadi urip ning alam dunya. Sirake rongo menang pitutur lan omongane wong tua. Ya, Mau iya. ngomong wong Indramayu tekam mrene ngulati Mamin. Ya. Kemurang iku sing aran Mamin iku mung siji, anake mama. Bocah kesasar paling kono. Dudu nang Kemurang kono. Apa sih? Bukan jajane desa kiyen. Wele. Beli. Bocah ayu. Anak andog laler ya. Bocah ayu. Ya. Yang bener sih mah. Anak temblek laler yang kene nek. Tai lalat Ya. di bocah. Nggawa Sriwilan. Idi. Sriwilan. Dimban-emban. Ya. Gawa bocah. Ya. Terus Wadon. bocah wadon, anake. Anake Ki Sriwilane ki wadon. Oh, anake wadon. Mboke ya wadon. Terus maman aku nih apa tujuannya bocah kun? Tujuane sing Dermayu mrene iki ngulati Mamin. Minangke dadi tsunami. Suami. Lakine. Bocah yang ngomong konon. Iya. Bocah kurang ajar kono, Mak. Sing bener. Mama gak ngomong kayak kono. Bakaya siram memang beling aku. Diusir. Maksudnya umbangannya tapi aja diusir. Mak. Yang sampean ya. Percuma sampean didik kula sebenarnya paling bener ya. Anak bocah wadon aku nek keluargane kula. Ya. Iku bocah fitnah iku. Mama mondokaken ning Tebu Ireng pirang tahun. Lah, Nah kan coba. wong pesantren. Masa kudu berbuat kayak konon ki contone wong tuane. Loh, yang aja mani kenal karo bocah wadon bekas senggolan be banyu wudu kula mah. Pelajarannya siapa? Mama. Ya wis, bakanya bener mengkonon temonana. Omongen umbangana. Bakanya beli ngerasa mamine tapi tolong aja diusir kone nganggo mama. Ih, Ya mau badir tekan Dermayu tekang mrene. Jul, menang ini bocah. Ayo. Apa sih bocah ku? Kang, Hajar, umbangi, tolong aja diusir. Serahkan mama. Ya, Bocah diumbangi. ya umbangi. Oh nenek. Baka wis diumbangi aja diusir, nakah kening mama. Ya, ya. Kang, Dua esok aja mene-mene. Wis ora kudu ngikir-ngikir ora ke tinggal jebret-jebret. Lu ada. Iya mak, iya kinar diumbangi. Ayo. Kakang kan ngomong. Aja gerek menenya sedurungnya kakang mana. Kan ngapa sih lawan di mene-mene. Nah, Kang, kulane dikokon sama kokon nyusul sampean. Iya kakang gak ngerti kok kakang lagi jaluk duit. Aduh, ya senang. Siraki macam-macam bocah kayak aku. Aja Siraki nipuk ini. Pengen dunyanya kita kan Siraki. wah tegas. Iya. Aduh. Kulane dikokon sama kokon nyusul sampean. Iya sayang. Kang. Iya sayang. Senoknya wis waras iki. Dereng Kang masih panas awak. Kenapa sore tuh kumpat ya? Ning dokter ya Kang. Ki mak, mau aku tak bisik iki ngono mak.
Si Iro sun garapan ibu kita, pengen dunyanya kita. Bagus. Iya, si Iro sun aja macem-macem. Bakal pengen beli di konjara mah. Konjara kuna macan apa? Di penjara. Bocah ki kurang ajar nipu gini mak. Betul nih ke? Menang dikit mamane kene. Ayo. Kumbang Sing maning. tegas, Iya. raine dipasang. Oke, siap. Awas. Nok, Kula Kang. iki cek duit kula sebalik mana. Mong Kang. Duit Pak iki cek iki ya. Mong Kang kula beli perlu duit Kang. Nok, rongo kena dikit. Kakang kinok blau ya rumah. Wow. Sejen basane ya. Beda omongan iki ya. Balik. Ora balik. Balik dhewe. Arep balik mending kene omahe. Sisok balik mah kuwenku. Kini ke umah kini. Omah kuno. Rangsa ku panggung. Indah-indahane. Oh iya. Kenang apa sewote menggok. Arah tujuane belok. Wah, si mami. Asal setirnya bakal digebok ngiwa kira ada gregel. Cih, kayak mobil elepe Pak Kuwu. Gimana ya kok? Terang-terangan iki mami ya. Aja gawe contoh kang ora bener. Wong kene ngargai ning wong tuanira. Ngormati pada segen pada wedi bakal wong tuanira liwat ning lurung. Toko warung tutup. Lesan-lesan apa? Kalesan anaknya brundul pada baik. Apa? Wah, pengennya kedabu kayak konon kudu bakal wong wadon tekang anaknya nempel. Wah, pengen beli lawas ya. Durung mati wis dituruni ya. Cocok. Sawa yuk. Kenapa sih? Sirane ndakom tuh tegejok. Bocah ki aja lo membuka aibeng. Mas, punten kula arepan melu ngomong karo sampean. Arep ngomong apa maning? Masih kiyang dajak ngobrol le. Masih kiyang. Ya wis. Menengah. Ya wis. Kita lagi urusannya kula dikit. Los. Bakas sira modele mengkenen pada baik merongi raine wong tuanira. Walu wong tuanira. Malu. Walu siem. Asin niki kita. Oh, isin. Waring. Wirang. Arep didalangan di raine bapak nira. Dhuwur panggung. Diraken gantungan ya. Mak. Apa mulane asline kikini tak sembunyikan? Oh, Iya, Mak. dadi ngerasa enake. Aduh, iya. Begitu brojol Iya. ora tanggung janab. Dudu beli tanggung jawab. Toli kenyataane bocah ditelewer-leweraken. Mak, kulaku asline wis kawin karo nokuruku. Cuman tanpa sepengetahuan mama. Oh, dadi kawin bawa tangan, apa kawin santri apa resmi pemerintah? Ya kulaku kawin di bawah tangan. Wah, enak ya. Sirane gelem ning bawa tangan. Bocah ki priwi sih? Beli ngerti ta kono nek. Relaka wong tua lanange ya. Asale kula ni demen ning anake bapak. Oh, dadi bakat demen kaya mblorok, dudak durung tekan genah wis mendak konon. Wah, bocah ki priwen sih ya. Menurut saya kodake dinggonok Bakas sira kawin di bawah tangan, kawin santri sah nganggo agama. Iki durung diakui ning negara ning pemerintah. Wah, anak kirane ora tertoleh ning kacau keluhan kane. Ngerti? Nggih, Pak. Toli bakal wis bocane mene arep priwe sirane? Ya tanggung. Ya maksudnya mengkenen kulaku bisa kawin sembunyi-sembunyi tanpa sepengetahuan mama iku
Kan mama kan lagi mau kan blolihi kawin aja kira kawin nempuh pendidikan. Lah, Kula ku sering jaluki duit ku maasilin aku beli bayar kuliah, Mak. pirang-pirang miliarku. Lah, bocah ya punya pragat nganggo bocakin bae. Jadi sekolah ini kene. Mondok bae nang omahe kono. Ngekos ya. Iya. Pulpene ku sing dinggo pulpen apa iku? Ya warna aduh. Cinta ya Bang Taireng. Aduh. Kadang-kadang bae ya. Aduh. Aduh, wati beli wong tua wati beli. Aja, Mak. Aja, Mak. Maksudnya aja kesuwen. Yen lanjut. Tujuannya sira setelah wis ngawruh saparane kawar kelingan takon ya. Nggih Pak, tepangaken kula Pak. Hah? Kula namanya Kurnia Pak. Kurnia. Nggih Pak. Mung kurnia ya. Setelah Kurnia meneng gawa bocah. Itu mungkin tembelak ke sirah. Tuh ya dulu tembelak. Tetesane kula. Setelah merenet kepastian keputusannya sirah apa ya? Sing jelas mengkenen, Mak. Kula ki cing teles karena wis keburuan yang sampean. Ompol ya. Aduh, iya. Tolonglah. Sampeannya aja izin karo tangga. Jadi kawin akan resmi bae lah, Mak. Kanan. Diakui ning pemerintah kanan. Maksudnya ning kono, Mak. Sewise ngawin jadi kepala rumah tangga tadi priwet tujuannya. Ya kula kan buka usaha sampean sugi dunya. Atau dibagi ada anak mung siji. Bak maning wong tua. Kapan nyenengaken nih si sira kiye? Sing awit cilik sampai tekan tua dewasa angger wong tua bae. Kongkon kerja dingin, usaha dingin, kongkon kuliah supaya kerjane enak, mogok ning dalan. Oh, mantri ya teka nak. Anak gempa. Ya wis ya. Priwe mbu priwe enak blenake anak nemtu tanggung jawab wong tua. Ibarat keciwit kulit kegawat kulit. Daging makanya kegeden. Nah. Aduh. Ya, arep ngomong apa? Wong durung ketemu ning otake ya ora muni-muni. Bocah priwe ya. Wis kan mangkene mamin ya. Memang bener keputusan mau ya dikala sira masih nempuh pendidikan tujuan mama itu bagus. Sira kudu enak uripe aja kayak mama ngurusi bawang. Kongkon dadi pangkat, kongkon kerjane nulis-nulis bae akeh duite. Tapi apa buktine? Wis kenyataan, fakta wis berbicara, kenyataannya wis ngendog dingin. Iya, Mak. Jadi ayo pada luru dina kang bagus ya nganggo perkawinan sira langsung lapor ning pemerintah desa lan KUA ya. Nok, Kula Kang. kawin, Nok. Nggih Kang resmi ya Kang. Kawin resmi, Nok. Matur kesuwun Pak. Ayo sayang. Ayo. Ayo.